Kancil wis tekan ana ing panggonan kene iki. Waduh, ning kok yo kawit mau Kancil aku ana ing alas Gebang Tinatar kene iki kok yo ora ana sawijining kewan sing lewat to yo. Waduh. Lanjur banjur Kancil iki arep omong-omongan karo sapa yen ngene iki. Aduh. Mbok wis lah. Coba tak saya mlebono alas Gebang Tinatar kono kae. Yang mari raja-rajaku. Mau bengi aku entuk impen supaya aku bisa urip langgeng aman sentosa lan sejahtera. Aku kudu mangan kewan sing jenenge Kancil. Coba tak golekane. Mbok menawa ana ing alas ngarep kono kae si Kancil iso tak temoni. Macan yo, aku macan. Sopo? Aku goleki Kancil. Ngene iki, kowe ngerti kewan sing jenenge Kancil? Yo, aku ngerti kewan sing jenenge Kancil. Saiki, apa kowe ngerti nang ndi kewan kuwi? Ora, aku ora ngerti. Ojo pisan-pisan ngapusi karo aku. Ora, aku ora ngapusi. Awas. Yen kowe ngapusi bakal tak pangan kowe. Ayo, nang ndi Kancil? Aku ora ngerti. Iki gajah. Yo, aku gajah. Arep ngopo teko ing alas Gebang Tinatar lan ngobrak-abrik alas. Gajah. Aku goleki kewan sing jenenge Kancil. Kowe ngerti nang ndi papan jenenge Kancil? Oh, aku ora ngerti papan jenenge Kancil. Wah, wis ora iso digawe ati kowe ya. Ayo. Tutuhno ning ndi Kancil. Yen ora tak latrok awakmu tak tugel giadengmu. Si buto iki, wah kewan-kewan padha mlayu. Ayo, mlayu kabeh golek slamet, Cok.
Iya, Cil, aku gajah. Lah kowe kok mlayu-mlayu ngos-ngosan kaya ngono kuwi. Lah napa ejak? Mangerti ya, Cil. Saiki alas Gebang tinatar ketekan buta. Ketekan buta. Iya, Cil. Butane gedhe banget lan dheweke goleki kowe, Cil. Butane goleki aku. Iya. Jarene arep mangan kowe supaya dienggo kekuatane. Oh, ngono to. Iya, Cil. Cil. Saiki para kewan-kewan kabeh padha ngungsi merga pangamuke buta. Saiki kewan padha njaluk tulung marang kowe supaya kowe bisa ngilangi si buta saka alas Gebang tinatar kene iki. Oh, ngono. Dadi kowe njaluk pitulungan marang aku. Iya, Cil. Janji, Cil, yen kowe bisa gawe lunga si buta saka alas Gebang tinatar kene iki, kabeh dosa-dosamu bakal tak apura, Cil. Oh, ngono. Dadi kabeh dosa-dosaku bakal diapura karo para kewan. Ya, Cil, bener. Ya wis, yen ngono tak pethukke butane kae. Kewan, sapa kowe? Aku Kancil. Weh, lagi sing jenenge Kancil. Seneng tenan atiku, seneng tenan atiku. Cil, saiki manut to, Cil. Kowe bakal tak cekel lan bakal tak pangan ana omah, Cil. Oh, ngono. Dadi kowe bakal mangan aku. Yo, Cil. Yen kowe gelem tak pangan, aku bakal lunga saka alas kene iki, Cil. Cil. Yo, Yen mangkono aku gelem mbok pangan, nanging aku duwe bebono, duwe syarat. oh, tadi kowe duwe syarat, Cil. Yo, lah syaratnya apa? Aku gelem mbok pangan, hanange kowe kudu bisa njupuk gong wasiate Kanjeng Nabi Sulaiman ing ana dapuran pring kono kae. Oh, ngono, Cil. Mung kuwi Cil syarate. Iya, ya wis. Ora sah kesuwen ning ngenteni ayo padha ning dapuran pring kono, Cil. Ya ayo melu aku. Dadi kae dapurane pring, Cil. Iya, kae. Lho, kae tontonen dhuwur kae. Kae ra ana barang sing werna kuning to kae. Lho kae sing jenenge gong wasiate Kanjeng Nabi Sulaiman. Kanthi gong kae aku gelem mbok gawa lan mbok pangan ning omahmu kono kae. Oh, gampang, Cil, yen ngono. Wis, Cil. Dang sumingkira. Supaya aku bisa jupuk gong kae. Ya wis, aku tak sumingkir sik kene. Coba aku tak ndelik kene sik. Ya wis kono, Cil. Delik aku kono. Yo. Wah. Gong wasiat Kanjeng Nabi Sulaiman. Bakal tak teloron kowe saka kene. Aku entuk gong, Kancil gelem tak pangan.
jenenge buta iki nek pancen buta goblok ya kaya ngono kae. Awake wae sing gedhe war karo omah tawon ora dong. Yo ngene iki kewan sing cilik lan sugih. Pikiran akal pikiran yo kene iki. Ah, wis tugasku ana ing alas Gebang Tinatari kene iki wis rampung. Mbok menawa ana ing alas kono kae isih ana kewan lan uga titahing Gusti kang butuhake pitulungane Kancil.